Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Game mancing maning lur, ketemu maning kayak karo pemancing mas kae. Game mancing maning biasa lur, mengkali cilikan ya, desa kali tapen. Oke lur, mbane sih pergetukan lur, getuk gawe bukapan, minggu buri. Kail nganggo Kyoto 0,5, senar Superland 0,06, pelampung kecil lur. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Burung ihir. Oke lur, poin pertama. Aduh nelak sih ke. Poin pertama lur. Poin pertama. Oke. Oke guys, pasang kembali. Set. Wingi tes banjir lur, kami mau bengi gue. Udan cilik lah, tapi sepengi lur, ora mandeg. Jadine banyune lagi kacor, jos. Ki batire ngajak mancing tapi mbuh ke. Sida apa ora? Aduh. Ihir. Poin kedua bolo. Is gacor tenan pokoke. Batire ngajak mancing tapi spot wingi ke lur. Spot Kaliwangi karena mau menawa breke mangan sih. Breke karena gede-gede kok, tapi ora gelem mangan wingi, yakin gelem magot kayane. Aku mau gawa gethuk, terusan tahu, kambi, cacing. Orang ana sing gelem mangan siji ya. Menyerah aku tunggu nang kono. Tunggu kawit jam pira sih ya? Setengah 10 betul, setengah 11. Akhirnya mancing, gue mancing lembutane lur. Mancing lembutane oleh sekitar pira ya 30 kan. Halo Cil. Ndi Cil, mancing eko Cil, jukut Cil. Jukut yo. Mas Tama ndi Mas Tama? Jalan-jalan. Kami siapa? Jalan-jalan ndi? Motoran apa naku? Apa kambi Dava? Iya. Oh. Touring. Kayaknya kene main gitu loh. Set. Aduh, nyangkul maring. Aduh. Ser. Cut ihir. Oke lur. Poin ketiga lur. Wader kita lur. Bene labuh. Apa ngendiri kah? Tas ngendi? Buka mari ngendi? Lapas pasar.
Aduh. Boleh banget lur. Mane kenyucut. Aduh, ora kena maning. Walah. Umpan ketuk wingi sengaja lur tuk. Biasanya kan nganggo plastik biasa. Nah, ge nganggo plastik es. Sing kepenak. Pantang kon mandan dawa mulur. Nah, kowe nggo cet. Aduh. Mocel, bro. Sem. Sialan sih ya. Oke, mangan lagi. Ayo. Oh alah, amblang dene. Cet. Iya lur. Lah. Gue cet. Aduh, urung lur, urung gelem munggah. Oke, yo. Lu. Aduh. Alah. Sisil dan lur. Kail cilik banget padahal ya. Kyoto 0,5 ya, cilik banget. Kecil sekali. Oke lur. Cut. Aduh, ora kena teneng. Ulah gede ya. Kecoran eta bocoran merek apa lur. Sing penting gue kepenak tenggo. Kayak gue lur. Gue sing poin A1 nih gue nang ngono gue. Sing penting gue kepenak tenggo. Oke lur. Merek apa? Sebenarnya lagi kepengen kaya sih lur. Sing kaya apa nih? Yehang. Ora Yehang. Oregon apa kayak Nutule apa ya ini ya. Kayaknya lentur banget ya, kepenak. Microfishingan iki lur. Urung ana duwite lur. Aduh. Insyaallah mengko sawal ana duit tumbas. Duit nggo dagangan sih lur. Jus, ora kena dening lur. Nyucut. Aduh, ora kena maning. Oh alah, sebagaimana kepriwe sih? Aduh, kudune iki nggak wajaran loro apa ya? Kail sekupret iki kok masa iya kayak pada ora kena sih. Wah, mbok temenan. Bisa lu kenyut ngitong. Jangan-jangan ana sing gede lur. Jangan lur. Walah. Jajal ya lur.
aduh kayak lawas nih ke lur urungmu nggak maning lur tuh aduh. Lucet ora kena maning iwak apa sih jen ora kena harus berobat aja kae lur apa nabreke apa ya nabrek biasanya mangan iki katel iki tuh ting pakai semut sih kene ser cet ihir kieu maning lur lapuh maning lunjar perlunjaran ora mancingi benteran tok di mel ora ki kok ora ana sing gede-gede kok arang banget yakin anu dopore kami tuh protes di ngedapi nggarapna sapa Kang cet ora mangkat sih ora mangkat sih ramane nyong karo masuk le mangkat kae ngulon anu gue majat jar gue berangkat oke lur umpan masih ketuk nyut alah ana sing jundal ana ki oli jere lur ana sing jundal iki lur ana ki ora ngerti malah dijujukan oli wader walah tutupi apa sih ya tutupi godong apa sih ya lur ki lur tunggutin lur nah ki net kira sih loro bae tutup ana tutup tapi ora main angel nah itu kan mending iki gacor ki kok gari gawe konten kene lur aparane Kaliwangi spot wingi kae lur spot gacoran ya wingi ser oke ayo nyut kenyut cet ihir lembut lur tapi jen ya anu banter ya jen anu jen judal pasar yo oli gue dikenyut cet aduh ora kena katel ada dong anu lembut cut. Aduh. Olih apa ge lur jen iwake bubar kayaknya kita lur. Aduh.
oli es dan babon sing angel bumbune. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Olih lur ge ana iwake tapi nyangkol nang kono gue ini dadi kaya gatel. Walah. Oke, buntutnya mari ngendi ngono-ngono. Oh, nyontel mari ngene tembus. Nah, Oli. Oke lur. Oke banget semut itu ya. Kita ora kehidupan tuh. Oh iya suket kia lur. Oke semutnya. Walah cenrupes. Ini lagi santuy mana. Oke lur. Yo. Habis olih penunggu spot. Genyut. Ayo. Cut. Sihan lur. Pindah sebelah kanan lur. Kayaknya Miki wis berat trauma. Iwake lur. Aduh. Menyangkol apa sih kayak. Oh lah, Jan. Oke lur, kayak wis disit kayaknya lur. Nyangkol sih lur, Jan. Oke lur. Engko sore lur balik maning karo konten nang Kaliwangi. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.